agawe semengkal temah tuwa rasa kangenku marang wong manis balung janur enggal lopa ring usada Kakang Sarpan. ana apa iki Kumandange kidung katresnanmu sepisan iki ndak tampa krasa kemba rakitaning tembang kangenmu kang manis manuhara krasa getir ana ing atiku. Apa sebabe kakang? mbok menawa wae gregeting kangen kang ngebaki dadaku iki sing jalari pratelane tresnaku krasa kemba. Mongko sejatine atiku lagi kerem ing kabungahan mergo antun raras karo kenya bebujaning atiku. Nanging soroting mripatmu, wicaramu lan solah bawamu nuduhake yen kowe lagi ketaman ribet kang. Kepara ana tungtume bingung. Mong emane kowe ora gelem bloko marang aku kang. Jalaran ing pojoking atimu mandeg mangu marang kasetyan lan tresnaku. Kasetyan lan tresnamu tetep tak gegem kenceng oi. Senadyan atiku lagi ketaman ribet lan bingung mergo ketaman perkara. Mesti perkara wong tuane dhewe sing beda penemu lan pilihan. Iya to, Kang? Kok kowe malah wis ngerti oi? Senajan kowe ora bloko, nanging aku ngerti, Kang. Bapakmu lan bapakku ora nunggal dalan. Bapakmu setya lan bekti marang Raden Trunajaya sing duwe gegayuhan nundhong kumpeni. Dene bapakku nyengkuyung penguasa Mataram sing sambung seduluran karo kumpeni, Kang. Sing tak gumuni bedaning penemu lan pilihan urip kuwi sing jalari bapakmu lan bapakku ora srawung apa meneh rukun. Yen perkara iki ora enggal dirampungke mesti bakal tuh pasulayan oi. Mergo bapakmu punggawa Mataram dene bapakku penderek Raden Trunajaya. Yen ditimbang tenan sing bener bapakmu, Kang. Ning yen disawang saka kasunyatan, bapakku uga ora luput. Sebab penemu lan pilihan ing uripe wis dipasrahke marang penguasa Mataram, Kang. Ning penguasa Mataram kuwi gawe cilaka lan sengsarane kawula iki. Diwawaska ngendi wae. Nganggo landesan apa wae.
penemu lan pilihane bapakmu kuwi sing kleru. Kleru tumrap kowe, ning ora kleru tumrap bapak, Kang. Mergo bapak netepi sumpahe minangka punggawa Mataram. Yen bapakmu netepi sumpahe lan bapakku ngugemi kasetyane, gegayuhanku lan gegayuhanmu mung bakal dadi impen oyi. Aku lan kowe ora bakal sesandingan urip pinayungan ing janji aku. Lan sing luwih ngegirisi meneh, bapakmu bakal dicenges wong akeh mergo ngeboti sewenang-wenange penguwasa, ngidak rasa kabangsan lan ngrusak rasa kamanusan. Kakang, keplaseng pikirmu ora mung nuduhake gedening tresnamu, nanging uga mbuka atimu sing ringkih, Kang. Sebab nyatane kowe durung wani nampa kasunyatan yen bedaning penemu lan pilihaning urip iku yekti dudu pepalang, nanging kanugrahan, Kang. Kanugrahan peparing dalem Gusti marang umate. Kakang, aku pamit. Senajan aku lunga, tresnaku tetep ana kene, Kang. Mergo aku percaya katresnan iki bakal nuhake rasa tentrem, Kang. Kakang, aku pamit. Aku pamit, Kang. Hoyi. Hoyi. Aku pamit. Hoyi. Mbok. Piye? Hoyi nanti, Mbok. Hoyi sapa, Le? Pamit kowe ora? Le, kowe iki mau ngimpi. Bocah le supet turun suwe kok anteng ngimpi ketemu cah wedok lho. Kowe iki wis wani tenan apa piye? Wani tenan. Mbok, kula niku rak pun gedhe to, Mbok. Walah, anake si mbok jan lanang tenan. Si Mbok niku pripun to? Lah piye, Le? Wong kula kalih Hoyi niku rak pun padha tresnani, Mbok. Iya. Malah riyen niku kula tau janji ajeng omah-omah bareng kalih Hoyi, Mbok. Oh, lah yen ngono, enggal matura karo bapakmu wae. Perlune kowe karo Hoyi diarakmu Bang Teso. Diresmekke ning penghulu. Lah wong si mbok ki wis kepengin momong putu kok, Le. Ning anu, Le. Nggih. Bocah iki wis meteng turung. Si Mbok niku lho le ngendika, "Nggih dereng, Mbok." Tenan iki. Estu. Alah, Le. Syukur yen ngono. Tegese kowe iki isih eling marang Gusti Allah. Tasih, Mbok, tasih eling. Syukur. Ya opo iki, Nyi? Bengi-bengi gak nek langgar.
Tak krungu kok ku nyebut asmane Gusti Allah. Ana apa to mbokne? Pakne. Mriki to. Lenggah riyen. Kula kandhani sampean mesti seneng. Mriki. Arep do kondo apa mbokne? Ngomong to. Anak sampean, si Sarpan iki. Sarpan ana apa? Pun seneng kali cah wedok, Pakne. Malah kandhane pun kepengin rabi. Gandrik. Sarpan kan pengen rabi ta? Nggih, Pak. Lanang tenan kowe le. Nggih. Pakne. Sampean ki krungu anake kepengin rabi kok malah kaya mengoki maling toh? Rangkarang cangkeme peno ki yo ngene, mbokne. Atiku seneng ta? Iya. Arek ngono ta, Nak? Nggih, Pak. Ora, Nak. Jur cah bocah wedok kuwi jenenge sapa? Anake sapa? Omahe ngendi? Ngomong ae ambek bapak. Mengko bapak sing ndok-ndok omahe sok-sok tukane. Ning bapak rak mboten nesu to. Yen kula mangke matur bloko. Yah. Kon niku padha ae ambek arek wedok. Ngomong dhisik. Ga iso to? Iya, Le. Matur dhisik karo bapakmu. Mengko yen bapakmu iki nesu, iki lho. Mung suwe sih, Mbok. Iya ta, Pak? Oh. Nggih. Nggih, Mbok. Ngeten, Pak. Lare estri ingkang kula tresnani mriku griyane nggih namung riki mawon. Cerak kene, mbokne. Jenenge Roro Hoyi, Pak. Putrane Ki Mangunjaya. Sopo? Sopo ki mau? Putrane Ki Mangunjaya. Anake Mangunjaya. Inggih, Pak. Rak nggih angsal to, Pak. Bone! Bone! Wonten apa to, Pak? Anakmu Sarpan kae kandhani. Kon golek cah wedok liyane. Loh, lah kok malah ngoten to, Pak? Kon niku picek apa piye, mbokne? Lek aku iki nyengkuyung bagusé Trunajaya. Lek Sarpan rabi ambek Hoyi. Anake Mangunjaya sing melok Metara. Terus aku kudu piye? Hah? Aku kudu piye, mbokne? Raiku tak ndokke endi, mbokne? Nggih benten riku mawon, Pakne. Jancuk! Pak. Nun sewu. Kula ngertos menawi bapak menika mboten rukun kalih Ki Mangunjaya. Ning bapak ugi kedah ngertos bilih kula kalih Hoyi menika sampun sami tresnane, Pak. Hah! Arep tresnamu padha mbek landepe celurit. Bapak tetep gak matuk. Bapak gak sudi besanan ambek Mangunjaya. Begundale Metara. Ning tebaning katresnan menika luwih dhuwur timbang derajat, pangkat lan penguwasa, Pak. Ugi pilah kalih bedaning penemu lan pilihan urip. Sarpan! Kon aja mulang ambek wong tuwa. Yen bodho nggih jan kudu diwulang to, Pak. Rek. Meneng wae iki. Pak, nun sewu. Mboten ateges kula mulang, Pak. Ning kula matur napa wontene. Senadyan kula anak bapak. Ning kula menika rak nggih gadah hak nemtokke lakuning urip kula dhewe, Pak. Bah! Kon saya nranya ambek wong tuwa. Lek kon gak manut ambek bapak, kon gak usah dadi anak Marko Jagal. Bakal pitik pasar Banyuwangi. Pakne, wapun ngoten niku. Sing sabar to, Pak. Peno wis gak iso sabar, mbokne. Petek celeng ngene-ngene peno ae. Manut ambek peno. Anake dhewe malah wani ambek wong tuwa. Sarpan!
Lek kon tetep gak nurut ambek wong tua, bapak gak sudi duwe anak. Pak. Minggat! Ayo minggat! Kula nyuwun pamit, Pak. Sarpan! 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 Ape tenan sampean, Pak. Bareng anak ora gelem anu. Sampean njur umur. Njur kemaki. Ngegong kelek dadi wong tuwa sing duwe wenang luwih gedhe timbang anak. Ngoten to. Karepku ki ora ngono kuwi, Mbokne. Ning nyatane sampean tinggal nundung minggat Sarpan. Napa ngoten niku pun bener, Pak nek. Napa ngoten niku mboten ateges. Sampean golek bener lan menangi dhewe. Yen sampean pancen tegel tenan kalih Sarpan. Kula nggih tegel kalih sampean. Mbokne. Jur kon arep apa, Mbokne? Arep apa? Sampean ajeng kula pegat. Kula ajeng bali tenggene bapak kalih simbok. Pitele kula tuku. Sing saniki ten kandang nika ajeng kula jupuk kabeh. Sampeyan golek duwe dhewe. Kula pitik dhewe. Kula ora sudi ngewangi sampeyan dodol pitik ten pasar Banyuwangi. Mbokne. Ngono ya ngono ning aja nesu. Aku aja dipegat. Pitike aja digatut-gatutke ta. Digatutke nopo mboten niku urusan kula. Hak kula. Rene sampeyan sampun tegel nundung minggat anak. Muga mboten ngregani kula sing nglairke. Ngedusi tulang lan gedhe ke Sarpan. Kula mboten namung Sarpan sing lunga, Pak. Kula ki lunga. Mbokne. Kon aja kentir to. Aja kentir to. Pak nek. Sing kendher iku titik kula. Ning sampeyan. Mbokne! Mbokne!
Mak mandek sik. Mandek sik. Kae lho ana daya kae lho. Sik to. Sik. Siji, loro. Kok ingon-ingonku gak arek loro? Sik siji nandi iki mau? Ning sandekku mau iki lho, Kang. Welah. Endi? Walah, kae lho, Kang. Oh, mandek sik. Mandek sik. Napa iki, Kang? Lagi penapa ngene? Mandek sik. Lah kok kene. Mandek sik. Kae ana daya kae lho. Sik, wis. Kowe kabeh saiki do ngaso ngono. Wis gek ngaso. Ngaso ditileki. Ngaso kabeh ngono. Gek sesuk gladen meneh. Oh, kono. Iya. Lempet sik notasine. Iya latihan meneh. Oh, gek ngaso. Iya. Iya lah. Iya alah jan ngeyel lho bocah. Wis yo. Kula nuwun, Kang. Monggo. Monggo den nganten. Den nganten sapa? Lali apa piye? Sinten nggih? Nggih, Pak. Ayu dhewe sak Mataram ki ya sapa? Weh, Syahrini. Sarini sinten to? Lho, aku kira ya gitu to. Alias tomblok. Walah, kowe tomblok. Alah, kene. Wah, mlebu kene. Alah, setitik. Rasa demek-demek. Ora kene blok. Alon-alon wae nek gandeng. Iya, alah. Jan. Wala. Wah, Wah, nyamik tenan anak kowe blok tetepan blok. Ning kaya rupamu sik ajek elek to, Blok? Oh, elek piye? Wah, ora, Blok, ora. Kowe ora tau bali nang desa iki. Gek kowe iki nandi? Hayo neng Mataram dadi abdine ingkang sinuwun Amangkurat Agung. Kowe kuwi. Heeh. Waduh. Wah, nah, iki lho. Waduh, Jan. Mataram, Blok. Iso mudhun pamore. Medhon pamore piye? Nyatane gelem nampa elek-elekan kok kowe kuwi. Rasa nesu. Aku tak kandhani ya. Aku iso ning Mataram. Mergo Kanjeng Ratu Wandan priksa kapinteranku. Kowe kuwi. Heeh. Bel. Rawurunga kowe kuwi ya. Mlebune Mataram mesti nganggo beseli to. Ayo. Ora sudi. Aku iso ning Mataram ya mergo karang aku ki pinter karo Ayu, Kang. Ayu kok tugelan bok kok ngono. Alah. Ya nek aku kaya tugelan buk kowe iki kaya apa? Dude Erlino sing jelas. Samit-amit Jabang Bayi aja kaget pitung turunan. Dude Erlino kaya ngono Dude Erlino saiki denti ya. Dadi bagor wae untu. Ora kok ngono kuwi, ra kereng-kereng kowe. Kereng kok. Tak kandhani yo lali aku. Kowe ngerti ora karo Kanjeng Ratu Wandan? Ayo ngerti to, Blok. Alah, mosok yo alah aku ki yo ngerti. Apa? Aku ngerti. Sopo? Kanjeng Ratu Wandan kuwi garwane putrane Adipati Surabaya Suwargi. Weh lho, kowe iki ya tepung, Mbok. Lah yo aku ora ngerti to, Blok. Sopo? Tak takon, sopo? Tak takon. Aja disebut gembor nek ora kenal, ora ngerti kuwi mau, Blok. Sopo kuwi? Sopo to, Blok? Oh, iya, Blok. Aduh, sik, Blok. Aduh. Kanjeng Pangeran Pekik Perjuangan. Apa, Du? Wong nek wis desa
Cubluk, goblok, sok tau, lemu. Ya kaya kowe kuwi. Ya kowe iki kuru ngono wae piye? Kowe iki ya padha kok. Tak kandhani ya. Asmane kuwi dudu Kanjeng Pekik Perjuangan, ning Kanjeng Pekik Kemerdekaan Indonesia. Kleru jelas. Kowe ora tau menyang latihan kok kowe. Kowe ora tau menyang latihan kowe. Wah, Jan. Wah, Jelas kleru. Tak omongi blok sing bener ya, Blok. Sing bener kuwi Kanjeng Pangeran Pekik penderitaan rakyat amarga BBM dinaikkan. kowe ora sembrono lho, Mbor. Kowe ora sembrono. Lah aku ki omong apa anane kok. Yen omonganmu ki krungu prajurit Mataram, kowe iso dikunjara. Lah wong Mataram ki lagi panas. Akeh Narapraja sing dihukum pidana utawa dihukum pati. Tenane blok kowe iki ra gawe-gawe. Tenane. Lah sebabe iki apa to? Sebabe ndene. Piye, Blok? Tak critani ya. Walah. Wong ngono kuwi. Sebabe engkang sinuwun kuwi rumaos pinter dhewe. Ayo. Menangan dhewe lan golek penere dhewe. Yen ana wong caos pemut langsung wah, asem ngentut ya kowe. Sithik, Blok, sithik. Wah, sak piteng mlaku. Alah, Blok. Batang apa sing tok pangan ambune entutmu kaya ngene iki? Kowe iki aja nesu to. Aja nesu. Kowe iki kudune bersyukur. Bersyukur, Iya. bersyukur piye? Ya, tak omongin, Blok. Katimbang kenapa ya? Kena bom, lak ya luwung kena angin berirut to. Alah wong ngono aku ki ya, Blok. Tak omongin, Blok. Dene ana tak omongi iki. Ning alah Banyuwangi kene iki lho, Blok. Ora ana sing madani. Lah wong ndak aku ki tak campuri karbon dioksida karo paspor. Kok paspor to? Paspor, Blok, maksud jan. Lali aku grogi suwe ra petuk kok, Blok. Alah, ambok dikeki sianida wae po, ben luwih dahsyat efeke. Perlune jenengmu kuwi digenti, dudu Gembor anake Kang Karya. Ning Pangeran Badranaya. Badranaya. Ah, wis Ikimu ki lho dikenake iki. Badranaya. Ayo. Padha wae kuwi. Iya. Ya karane wong ayu ki lumrah ilate kecetit. Oh, ayo kok. Gak Tur. pura pitulasan wae. Wah, kapal selam. Perlune jenengmu ki digenti mau. Ha iya. Kudu Gembor anake Kang Karya. Ayo. Ning Pak ning Kyai Badranaya. Ayo. Turung lekar. Kemulan kloso alias KERE diwaca kere. Wes. Diajeng tomblok. Kowe aja banjur buka wadinipun Kakang. Sak tenane ing pojoke atinipun Kakang pun boten saged selak. Yen Kakang niku pancen anak kere. Yen menawa sih wujud tresnane bapakmu Kakang cinethak awujud kere, yen dadi wong pangkat paling-paling ya mung korupsi. Alah muni, baleni. Alah muni meneh. Diajeng tomblok. Diajeng Kakang, Diajeng Kakang, oh diajeng tomblok. Kakang. Aku bentaan bahan. Padha Wah, dan rablok kene. Ya. Mah, Alah, nah aku kon gendong ya ora kuat, tuntun wae ya. Ya, tuntun dene. tuntun luar mati kok dituntun. Wah, ora kok ngono kuwi. Aja sik. Ndak bentet. Alah, setitik kok. Ora, Blok. Piye? Kowe kuwi yo nang Mataram ki gaweanmu ki apa? Mako memedi. Lah dibaleni meneh. Saya merinding lho aku, Blok. Tak kandhanono kaya ngopo? Wong cubluk kaya kowe kira bakal nyantel.
Ayo sethithik le nyantel lah ora apa-apa. Lah mung gaweanku kira ana kabeh wong iso madani kok. Ayo gaweanmu ki ngopo nak wong do ora iso madani iki? Hayang ngladeni ingkang sinuwun to. Wah gilani nak kuwi. Tenane wis lah. Punia nek ada tak kruwes lambemu. Alah. Punia. Sinuwun ki yo ngersake kowe. Heeh. Alah gilani ya ampun. Ora ning. Dene, tak omongi ya. Aduh. Sinuwun. Aduh. Piye ning Kene cah bagus, tak omongi. Terus iya terus. Kowe ngerti ora? Yen ingkang sinuwun kuwi Gek diceritani kok malah meneng wae. sih enom. Aku Gagah. jelas. Mongko gedelan dhuwur. Gembor. Jelas. Golek contoh ki mbok aja sing marai kancane gumoh. Sing ngomong nak kowe. Sinuwun ki enom. Gembor jelas enom. 17 tahun, ora? Kok mau gede? Wow, awak sampeyan iki yo ngerti nak gembor ki gede. Gagah dhuwur jelas. Jelas kuwi. Lagi ngerti nek saiki wujud kaya gagah gede dhuwur ki mau kaya kintel. Wah, oh, iki wis kowe raja omah-omah nak model ngono kuwi. Wes. Ning ya kuwi mau, Mbok. Piye? Kabeh kuwi mau ana cacate. Cacate iki opo? Nggon ngendi? Tok mes, Mbor. Tok mes. Heeh. Alah. Mes. Hah? Janji ana wanita ayu mesti dikersake. Wah, Lah wong aku wae tau arep dikersake. kowe kuwi. Alah jan. Ora alah. Sinuwun ki piye to? Ngopo to aku ki? Sinuwun, alah sinuwun ki jan. Paling oke sare sinuwun kuwi ngetara ngresake kowe kuwi. Jajal to. Nimbali aku kok jam 12 bengi. Aku ra ya wis siap-siap to. Mau ngarep nampa teteh sing Wahyu Kraton. Waduh. Iya terus. Hati ngene. Piye? Bakdo ngasar. Wah iki Aku adus keramas nganggo banyu kembang. bener. Nyepake gelungan sing apik. Waduh. Banjur ngombe jamu. Jam 12. Rasa medeni anak wong ya kuwi. Aku ora wong jare diceritani. Jam 12 kurang 5 menit. Aku wis jeheh ning ngarep pesareane ingkang sinuwun. Bo kebo. Toblok mau cara arep cerita kok mah meneng wae piye lagi? Walah kene kono ta sandok. Ngerti kowe wis rampung iki mau le cerita. Piye? Jam 12 kurang 5 menit. Aku wis jeheh ning ngarep pasareane ingkang sinuwun. Wah, yo piye, Nduk? Jam 12 kurang 1 menit. Aku krungu suarane ingkang sinuwun saka njeron pasarean. Wah, muni piye, Blok? Bapakmu lho. Alah, sithik. Gak diceritani kok, Mang, Blok. Blok. Kowe wis marak. Banjur tak wangsuli to. Yo, kowe muni piye, UN? Sampun sinuwun. Ya kluget-kluget ngono kuwi wae iki. Heeh. Waduh, yo piye? Terus ke. Durung nganti aku mlebu. Heeh. Lawange muni. Piye? Krengkit. Jedol ingkang sinuwun ketinggal. Kuwi yo ngopo? Pak, yo piye terus e, Blok? Alah, jan aku alah. Ingkang sinuwun terus ngendika. Blok. Ngopo, Blok? Blok. Oh, piye? Aku Piye, Blok? aku tereng nguyuh. Oh, bola ya, bola. Alah. Ndekno le crita iki le mempeng ngono lho. Ya ben wong ayu ki bebas. Wong ayu ki bebas. Kok dhuwur lek bor. Kowe, Pan. Kene, Pan. Kene.
Pan. Nggih. Tepungake kae yu tomblok sing gek balik ke Mataram. Nembe kondur saking Mataram to, Lek? Wah iya. Wah. Weh. Walu, oto? Kowe iki anake Markon bakul sate wetan gumuk kae to? Injih, leres. Alah. Wis Joko kowe saiki le. Bagus meneh. Kowe ngerti ora? Bapakmu kuwi sadurunge dadi karo mbokmu, bapakmu ki wis tau dadi karo aku. Lah wong bapakmu ki Nek nguyuh diterke tomblok. kowe ra mirang-mirangke aku lho, Bo Kebo, ra mirangke-mirangke aku lho. Lah sing ngomong lak kowe tomblok. Ah sembuh. Ra rembugan karo kowe. Wih, nesu kok ngono. Anak ndi, Blok? Blok. Ring uyuh. Wow, median. Tolong. Ora Pan. Kok ketok sedih ngopo e? Aduh, seru banget. Kowe diseneni bapakmu po? Aku dikon lunga karo bapak, Lek. Lah sebabe ki apa? Kok kowe dikon karo bapakmu ki? Bapak ki ora ngolehke aku bebojoan karo Hoyi, Lek. Sarman! Sarman! Lek Gembor. Aku tuh lungono, Lek. Sik. Aku di bapak, Lek. Minggir. Aku ora arep minggir. Iso minggir ora? Aku ora arep minggir. Minggir. Aku ora arep minggir. Minggir. Lek, Ya aku arep minggir. Lek Gembor. Sarpan. Sarpan anak. Bapak Sinclair. Bapak Sinclair. Monggo lho Ki. Dipun nunjuk rumiyin. Nggih, nggih. Monggo. Sampun dipun penggalih cuwo lho Ki. Wontenipun jeneng namung wedang jahe kalian gorengan pohong. Sampean niku kok mesti ngasorke diri lho Ki Mangunjaya.
Kasunyatane nak ngoten niki to Ki. Sak ngertos kula wonten Mataram menika rak menapa-menapa wonten. Benten kalian panggenan kula wonten Banyuwangi mriki. Nak nggih ngoten to, Ki Tumbeng Wirakerti. Nggih. Ning anu Ki Mangunjaya. Kados pundi Ki? Rehne sampun sawetara kula wonten mriki. Kula kali Adiwiranala ajeng nyuwun pamit wangsul dhateng Mataram. Lho. Kok lajeng keseso niku pripun to Ki? Kula kali Adiwiranala rampun kelakon nindakake dawuh ingkang sinuwun. Lumantar Kanjeng Pangeran Pekik. Rehne pun cetha nek sumur banyune wangi niku gadhahan ndika. Nggih. Mula anak ndika Rara Hoyi ajeng kula boyong sakniki. Ampun sumelang Ki Mangunjaya. Nggih Ki. Anak sampeyan iku mesti bakal mukti. Lah wong ajeng dikersake ingkang kagungan kuwasa ten Mataram. Anak sampeyan iku ketiban wahyu lho Ki Mangunjaya. Lah atase wong desa kok dikersake ingkang sinuwun Mataram. Lho. Napa tenan niku Ki? Nggih tenan to Ki Mangunjaya. Napa kula niku goroh? Nanging nun sewu Ki. Sak temenipun kula dereng ngertos. Dene anak kula Hoyi menika dipun kersakaken ingkang sinuwun. Jalaran kula gadah sumur ingkang toyanipun wangi. Kamangka wanginipun sumur menika rak ming merga kula tanduri kayu cendana wonten sak celakipun sumur menika to Ki. Lah nggih. Merga Hoyi saben dina adus Banyuwangi sumur niku. Mula terus ajeng dipundhut seliripun ingkang sinuwun Prabu Amangkurat Agung. Kok ingkang sinuwun priksa dhateng anak kula Ki? Kanjeng Pangeran Pekik sing ngendika. Miturut katerangan Kanjeng Pangeran Pekik nate ten omah sampeyan. Nggih mboten? Injih Ki. Leres. Rumiyin sampun nate tindak mriki. Nanging anu Ki. Nganu napa? Anak kula Hoyi menika rak dereng tau ngertos Subasita lan tata krama teng Mataram. Napa malih Hoyi menika rak dereng tau pisah kalian tiyang sepuhipun. Ponto. Teng kraton niku sampun wonten ingkang kajibah mulang calon seliripun ingkang sinuwun. Sampeyan ampun sasumelang Ki Mangunjaya. Sedina rong dina anak sampeyan kena mboten betah. Nanging suwe anak sampeyan atine bakal seneng. Lah wong urip ning kraton ki kepenak kok. Pengen apa-apa mesti bakal keturutan. Kula ngertos Ki. Nanging manah kula dereng mentala. Ki Mangunjaya. Sampeyan niku kepiye to? Kudune sampeyan niku bungah lan mongkok merga Hoyi ajeng diboyong ten Mataram. Napa melih ajeng dipundhut dados selir? Pun sakniki ngoten mawon Ki Mangunjaya. Hoyi mang undang mriki terus mengko tak jak teng Mataram. Gek pun. Gek pun Ki Mangunjaya. Injih. Sendika Ki. Nyi. Anakmu jangan merene Nyi. Inggih, Pak. Rene, Dok. Rene Nyi.
anakku. Mrene. Maju mrene, Nduk. Mboten, Pak. Kula ten riki mawon kalih simbok. Mbok ya aja ngono to, Nduk. Ayo. Saiki age aturno pangabektimu marang Kitu Menggung Wirakerti lan Wiranala. Kyai sakloro niki utusaning sinuwun ing Amangkurat Agung wonten Mataram. Hoi. Ayo. Kek matur sing apik. Kula ngaturaken bekti Ndoronggong. Yo, tak tampa bektimu. Pangestuku tanpa nono. Ngendikane jeng Pangeran Pekik mboten klentu. Bocahe pancen ayu tenan. Leres dika Kiraka. Kaya kandhane bapak mau. Rehne kowe dikersake ingkang sinuwun. Mula kowe saiki arep diboyong ning Mataram, Duk. Mboten, Pak. Kula mboten purun. Kula mboten iso nglakoni, Pak. Sebabe apa, Nduk? Sebabe apa? Sebab ati kula mboten purun. Senajan mangke urip kula sarwa kecukupan, ning ati kula mboten iso nglakoni, Pak. Kula mboten saged pisah kalih bapak lan simbok. Napa malih kula niki mboten tresno, Pak. Nyi. Kowe iki mbok yo aja meneng wae to, Nyi. Anakmu ki dikandhani, Nyi. Pak, napa kula entuk matur bloko kalih Ndoronggong kekalih niki? Iya. Matur, Nyi. Ndoronggong Wirakerti, kula suwun panjenengan boten paring duka menawi kula matur menapa wontenipun. Puncen dalem sewu. Hoyi mboten purun dipun boyong ten Mataram menika mila wonten jalaranipun. Jalarane napa, Nyi? Jalaranipun Hoyi sampun gadah pilihan priya sanes, Ndoronggong. Kekalihipun sampun sami dene tresna. Malah sampun prasetya badhe gesang sesarengan. Apa? Kondo sampeyan niku tenan apa, Nyi? Saestu, Ndoronggong. Lare ingkang dipun tresnani Hoyi menika taksih enem. Bagus. Dene naminipun Sarpan, Ndoronggong. Boten iso. Hoyi ora kena rabi karo Sarpan. Merga kekarone padha dene tresnane kudu dipisah. Merga sing arep ngersake Hoyi kuwi sing kagungan panguwasa ten Mataram. Mongko aku ki badal dawuh ingkang sinuwun sing kudu bisa mrantasi gawe. Mula Nyi, nganggo cara napa mawon Hoyi bakal tak boyong ten Mataram. Pakne, pripun iki Pakne? Lakone kok malah dadi ora karu-karuan. Nek anak sampeyan digawa teng Mataram, jur terus pripun? Aku ora bisa apa-apa, Nyi. Ning sampeyan iku wong tuane, Pak. Napa sampeyan mentolo? Ora anak sampeyan sengsara. Mergo dipeksa dadi selira ingkang sinuwun. Yen aku nggondeli anakmu, tegese aku wani batal dawuh ingkang sinuwun. Batal dawuh ingkang sinuwun
padha wae wani marang panguwasa. Monggo Nyi. Sapa sing wani marang panguwasa? Mesti bakal kena pidana sing abot Nyi. Ning anak sampean iku mboten purun nggih, Pak. Napa iki sampean ajeng meneng mawon? Cukup, Nyi. Apa sampean tega tenan karo sampean siji iki? Rembug iki ora perlu digawe dawa. Minangka utusan dalam ingkang sinuwun, aku kudu mboyong anak sampean. Sinten sing wani ngalang-alangi, padha mawon wani marang panguwasa Mataram. Kula sing ajeng ngalang-alangi. Kang. Sapa kowe? Ditepungke mawon. Kula Sarpan, katresnane Oyi. Nyun ngapunten Doronggung. Menawi Doronggung badhe meksa Oyi diboyong dhateng Mataram. Niku jenenge golek bener lan menangi dhewe. Napa malih Oyi sampun tresna kalih kula? Aku iki prajurit. Mung saderma nindakake kewajiban. Senadyan sampean saderma nindakake kewajiban. Ning sampean niku ora nggih wong. Kudu iso mbedakake ndi sing bener lan ndi sing luput. Prajurit sing lagi ngemban kewajiban. Ora kena gawe kawicaksanan liya. Sing ora laras karo kawicaksanan sing paring kewajiban. Rene sing paring kewajiban dawuh supaya baliku kudu nganti hoi. Mula nganggo cara apa wae, Hoyi kudu tak boyong nang Mataram. Oh. Yen konten pun cetha sakniki. Sunan Amangkurat ingkang agung menika sampun boten gatosaken hak lan wewenange wong liya. Sarpan! Omonganmu suwe saya kedlaruk. Kowe wani marang aku, tegas wani marang Ratu Mataram. Sing kula wedeni Dede Ratu Mataram. Ning tumindake Ratu Mataram ingkang boten leres. Kula aturi preksa Doronggung. Ratu menika pindhaning srengenge ingkang ngrenggani jagat. Boten namung saka pepadang saha kabingangan. Ning ugi dados sumbering panggesangan. Ewa semanten Doronggung. Srengenge menika sampun boten ketingal cahyanipun. Awet sampun dipun mangsa Bathara Kala. Meneng. Boten saged. Iso meneng ra? Boten saged. Parat. Wah, Sarpan! Sarpan. Kowe iso meneng ora? boten saged. Kula boten saged meneng Doronggung. Menawi ajining diri kula dipun tidak terus. Kula atur priksa Doronggung. Mataram sampun ketaman Grahono. Satemah jagat terus peteng dedet lelimengan. Kados dene penggalih ingkang sinuwun. Boten burung Doronggung. Mataram badhe risak hancur mubur tanpa sisa. Mergi dalem ingkang sinuwun boten rewes dateng manunggaling kawula lan gustinipun. Prajurit!